dadati dem prabawaning ratri sosodoro wus manjer kawuryan tan kuciwa memanise magat srinating dalu aglar ing cakra wala winuladhang langut parandene paksa kebegan saking kihing taranggana kang sumiwi saking kihing taranggana kang sumiwi waroto tanpa salo waroto tanpa salo Waiduk, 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 Wisnu Ngoro Jagat Manik Rojo Dewaku. Tok Gok Wijono Mantri Gok. Owe. Gumun mung ganang penangkilan kok turu gumun kok. Kober-kobere turu kok ya wong. Togok Wijono Mantri Gok. Oh wes malah tambah let kiye wong. Ditunggu nih pembunden pirang-pirang kok jen. Kok kober-kobermu gak penangkilan turu kok gumun. Anak suhu. Suhu. Bapak guru dalang guntur. Kok turu gumun nih kiye kok jen. Ayeme ngono gemagus carane ya. Ditonton pirang-pirang dalang ki anu turu hujan dledet ki mesti. Kayane lho. Opo sono kok? Togok Wijono Mantri Gok. Gok, Togok. Ngup. Ana opo ki si jane? Ora tiba pas jeger iku jarku jan. Moh, boh lah. Mugi bekon rampung jam 1 kok. Ana apa to jane to? Mung ganang penangkilan kok gumun-gumune turu kok. Jana nuku liyep to jan temenan. Rong minggu kowe dioyok-oyok. Awak lagi ora kepenak banget dilalah jan pas jadwali aku tuh kepremaning kayak gue. Kanulah babe kagus pak mas agus pak suar Allah wis kaya ngapa rasane montoran dewekan. Jene rombongan Allah rombongan opo loh. Togok Wijono Mantri Gok. Nuwun dawuh timbalan Gusti Prabu Balakosa kaya niku. Kowe munggah ana ing penangkilan kene kowe turu kowe, Gok. Nggih nun sewu ing ngabdi kula Togok jan. Kliyepon kaya niku. Nek kesuhune anu. Kae iki ya bedani carane bedani lho. Tirono ya kudune beda. Ora dadi ngopo Gok. Munggah ana ing penangkilan agung kene kowe netepi kelawan
opo kang dadi penggaling Sun Gok munggah oneng kene kowe layap luyup pengaluyup kowe kowe turu ora popo Gok asal udu gelem mangkat turu tetep tek bayar Gok krungu to gustine dhewe kok asal udu gelem mangkat turu be dibayar heh apa ana sih kowe gustine dhewek ya ora ana ya ora ana kowe turu be dibayar oh kurang medeni banget wae togok wijana mantri kok nuwun dhuwur timbalan gusti padha winantu karaharjan kang dadi piswanmu kok nuwun inggih berkah pangestunipun gusti kula prabu balakosa kaya niku pisuan kula mboten manggih pambangan setunggal menapa kene ku Gusti. Syukur yen kaya ngono kok. Nggih. Sembah pangabekti kula konjuk mawantu-wantu sandheping kepada katur sinuwun Prabu Balakosa katampa bali sepadha-padha togok wijana mantri kok. Nggih. Merayo gagno disit kang dadi pisuanmu togok wijana mantri nggih sampun mboten kirang sekeca Gusti. Sarwito nuwun dhawuh timbalan Gusti.